Dari penampilannya saja sudah terlihat pedas menyala di dalam mulut. Masak cumi campur pete. Piye Besti menurutmu? Cumi dimasak campur pete iku cocok apa ora? Nek menurutku cocok-cocok ae, sing penting lomboke diakeno. Yo sekirane pedese nganti nang jero kuping ngono Besti. Dakah di sini Bestiku yang gak suka cumi? Aku dembian ya ora seneng bes nang cumi. Bagiku cumi iku hewan aneh. Tapi seiringnya waktu nguasi koncone maem cumi kok koyok enak. Dan tiba-tiba saja aku doyan cumi. Sing lebih serem maneh iku lho bes, gurita. Menurutku gurita iku serem dan sangat aneh. Koyok ngeri ngono lho lek dimaem. Ku mbiyen cerita aku sik cilike. Nek saiki yo aku suka gurita. Iki lho Besti, cumi dan petenya sudah bersatu di dalam wajan glowingku. Soal rasa pedese, wis ora usah takon. Wis kebayang pedese nganti nang jero kuping. Bagi yang gak suka pedes, jangan ditiru adegan ini, berbahaya. Utamakan keamanan lambungmu.